penget ki apik banget. Apik banget. Mbah Saimoe mudeng kok sampean. Lah nek Peli? Apik sekali. Wah, cocok. Pek kalah Noli. dong. Kowe kalah tenang. Pek Noli. Wah, aku sing jawab bapakno. Apa, Mbak? Apik matruk sekali. Mbah Patmo langsung, wah nek ngono kuwi aku ya seneng ngono. Tambah setahun. Alhamdulillah. Mbah, mengke dipun betoten Rio ya, Mbah. Mbok bilih kepareng monggo Mbah Watmo. Ulon-ulon monggo. Nyekar. Wakil. Alah turane ndek bengi ya. Nggih ngaturaken wilujeng Wilujeng siang. siang. Katur Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan. Wilujeng lelenggahan kanthi sekeca. Pepanggihan malih kalih dalem sak rencang sumber rezeki. Ya, komplit. Mbok bilih Nggih. Mbak Riri. Kepiye, Mas? Siang ngelenggahan menika midodaren. Oh, ngaten nggih. Nggih, menika ugi sesepuh kula Pak Bayan Admin. Monggo Dipun Sasono. ya, Mas. saestu. Pak Bayan, Pak monggo. Bayan. Coba wong ayu caketono. Aku nyaket Wah. Pak Bayan. Oh iya. Engko turane PBB mbok menawa nek enek sing turah. Alah lah, nek mung kon nyaket Pak Bayan ngene beres. Beres. Ya. Wong Pak Bayan ki kancaku kok ya. Mboten Pak. Saestu pun Pak jinak Bayan, saestu. nyuwun berkahipun nggih, Pak. Monggo. Monggo Pak Gelo bareng dicaketi lak ya gelem to. Enggak, Pak. Syuting abadikan Pak Bayan karo Mbak Riri. Jenengan mriko nggih? Kados Boten sah padatan. wakil, Pak. Halah, Pak. Wah. Ora lara, Pak. Ayo to. Ndang to, Pak. Ngersakaken napa badhe nyekar atur. Nggih. Saestu kados enten melikane ku lho Pak jenengan iku nggih. Wah, jak. Ayo Pak Bayan, mengke timbangane. Alah mboten sarepot-repot Wah, saestu. aku nek ngono kuwi. Mbah, saestu. Mboten sah mari bosik to, Tok. Lah kudu nyanyi kok. Alah. Alah. Pak nyanyi ya, Pak. Waduh, disyuting ya. Syuting ya. Turane Sing pi. syuting ki Pak Bayan. Nah, nika Alah Pak Bayan iki dadak maringi kan ki emoh aku. Pekewa aku, Pak. Wis anu. Gak aku Pak Bayan iki. Jenengan ngersake apa? marai kancane jenengan iku ya. Nggih. Oh. Sengene Bu Bayan, ora mungkin wong Bu Bayan ki kancaku ngaji ya, Bu. Ah, Nika ngersaken apa Pak Bayan? Oh, nderek caping gunung. Oh, nggih. caping Wah. gunung. Oh nggih. Wis Bubuk lendren. asmara caping gunung. Matur Nggih. sembah nuwun lho, Pak. Oh, mboten ana apa. Bu Bayan pun jinak, Kong. Lah, Pak, Satu. nek nu kula baleke engko Pak moh ya wis. Matur sembah nuwun, Jan. Riri jan rusuh. Kepiye? Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa jenenge Iya, Mas. kuwi ora ning hukume. Ora enek. Nyuwun slendro, Pak. Nggih. Ya. Dipun jengkleng mboten, Pak. Jembang napa jengleng? Mengke komplit sak gulunge barang, Oh, Pak. Nek kuwi lak kowe sawak. Pak dokter. Nano. Saben bengi. Sik, Mas. Disiapke sik. Oh, lah sambar gelap iki. Njaluk apa? Saben bengi nyawang konang. Oh, iya. Sing enggak ku. Timbangno turu awan. Timbangane awan-awan turu. Iya. Jagang ngene Pak Dewagiya. Jagang ten daleme Pak Dewagiya. Bose Jagangane duren. Duren. Lah, iya Bagus. toh. Apa kuwi? Duren. Karo apa? Pete. Alhamdulillah. Jengkol. Ya, Lah, terus? komplite ya, Mas. Wortel barang, terong barang. Suwek ngono. Suwek. Kandhane apa-apa kok diayahi to, Bu? Pun jenengan ki. Dah larise bakul kok ayune kaya ngono ta ya. Andane ya. Mulane Pak Dewagiya nganti kepincut. Lah iya to. Apa meneh bapakmu? Durene ki lho Mas, kuwi dulen rok-rokan. Eh, Maksudnya ki terus? jeblok saka wit ora Lah. sadi. Nek durenku lak gantung. Ning nggonmu lak rok-rokan buyok ngono kae tak maksudmu. Yo, ana duren sarungan barang. Yen mamajang mung karo jalur kuning
Semangat. Iki golek pasaran. Iya no. Tak kudange. Mbah Patmo. Enggak, Pak Bayan. Oh ya Pak Bayan sih. Aku wis dikek Tak kudange Pak Bayan. Tak kudange Pak Bayan. Sing ganteng dhewe. Sing lomo. Manis dhewe. Sing lomo dhewe. Ala kentil Mas. Keyong kentil Mas, kentil. Keyong Mas, kentil. Lah, lha sih. Pak Bayan omah tenan. Pak Bayan terus niki. Aku kok lelen ngono. Pak Patmo ngersane digudang apa mboten? Jenengan ngersane digudang mboten? Wah. Coba Mbah Patmo. Ning kali Pak Bayan lho ya. Lha wong sawe 20 hektar ya. Sedekah, Bung. Tak kudange Mbah Pak Patmo. Patmo. Sing ganteng. Ganteng dhewe. Sing Manis Ah, dhewe. kalau kilo-kilo dhewe. Kilo-kilo. Juragan. Sawit. Enak ya, Mas. Enak tenan lho. Iya to. Ya. Lomo-lomo dhewe aku ora ngerti kok, Wah. Mas. Oh, tenang wae ning mburi panggung. Lah ya, Pak Patmo tak sawang saka kene ya ketok bagus ngono, Pak. Anggere bola-bali disenggol apa-apa tak kekne kabeh lah. Nah. Kembang wae weton. Gunung. Anak wis ngene iki ora ngepek malah. Wingi aku mbok jenglengi rasane penak ngono, Mas. Wah, Bareng iya. aku ketemu Pak Bayan. Mbok jengleng wis ra nek rasane. Walah tenane wong ayu. Wo iki dadi piyayi putri ya aja sok ngono. Besok ngono kepiye? Ya aja tek ya tok nang nggonmu. Emah, Kuwi wis ora pas. emah, Nah, Mas. awake Mas, dhewe iki parit pas. ngomong-ngomong, niki komplitan saking Mas BG. Mas BG, Mbak Ayo Bubur. dari sumber rezeki. Iya. Saking sound system campur Komplit sari. video syuting. Apa-apa Nek iki kowe arep ya, utang duit ya itu Lah ya pokoknya nek duwe gawe niku ngejope. pasrahke Mas Bagong komplit. Mas Bagong komplit kuwi entuk bonus wong isah-isah papat. Karo pasir rong rit. Termasuk bojomu ya toh. Wah piye? Sing isah-isah. Wah lah diejek kuwi. Lah ya. Mosok bojoku wani sisa. Lah kan bojomu melu komplitane Mas Bagong. Wah, ya ora cetha Ya, iki. Mas. Pokoke iya ngono wae. Oh iya. Ah, Lah iya aku ngono terus ora mbok wehi aku ya emah. kok tak kei. Ya, ini beri panggung ya. Iya, Mak. Iya santai wae. Apa toh? Apa ngendi mau? Pacita. Iya, alarke, Co. Mo. Sarawi. Bapak Mo. Oh. Oh. Iya. Neh Mas. Ya. Wis ora paribasane Mbah Patmo ki ning tamu ora nyalami ngingeti karo sampean tok. Nah, tak cedhakane ora Mbah Coba. Patmo, Mbah Patmo timbang jenengan mung trimo nyawang, mbok ndemok ya entuk. Aduh. Mugi-mugi panjang yuswa nggih, Mbah. nggih. Amin. Anu Mas nggih. amin. Rezekine tambah. Tambah kathah nggih. Ali-aline mbok plurut ning kok. Ora. Aku mbiyen ki nyat copet. Oh, Saiki copet wis ya? mari. Weh. Ngono lho, Mas. Saiki copot. Kong. Lah nek akike apa nggon aku lho, Kong. Lho. Wah. Wilah iki ana. Iki namine akik napa? Niki akik napa namine? Iki jenenge atik tundung lising. Oh, dadi nek enek lesing mara ra sidonake. Ati wis tenan. Mbah Patmo iki purbawasisane tenan tak akoni. Delok Piye? Wong ayu? copoten iki. Sing ndi milih sing Sing ndi? iki wae. Ya. Nah, iki ki
jarene akeh penerawangan. Oh, penerawangan. Apa ya to tak buktekne, coba tak nggone. Jarene aku nganggo iki terus demok wong sing tak demok kuwi jare aku ngerti sak njero. Oh, ngerti kabeh. Coba. Oh, sik. Ning jempolan. Alah Mas, wah penasaran aku karo sliramu iki. Apane? Tak demok ya, Mak. Wih, iki wah. Allah, Mas, mbok dicukur. Wis. Oh, berarti iki wis tau ngakoni gitu, Mas. Maksudnya iki lho, sampean iki kok ya nyileh nang nyileh ya. Nang omong ning ngono. Bose arep mbok anu, mbok terawang tenan. Nek bose kan yo aja aku. Oh, lah padak nek kowe tenan, Dik. Kowe iki iso karo ngene iki tenan, wis bahaya pokoke. Kowe aja ndemok aku. Aku ki nerawang kowe. Kowe nek wani ndemok garwane bose gak lho, Nang. Ya ora wani. Aku ya ngerti mau. Panas. Oh, tian janjine piye Mas, janjine kepiye aja ngesuk-ngesuk jangan Ri, Apa, Mas? saiki aku tambah kendel neh. Kepiye? Bosku Pari yo rawuh. Sopo, Dek? Pak Diatno. Lah. Pak Dian nanti rawuh to. Tenane Mas, tenan. Lah kayak kanca warisan, Rek. Masa? Wih lah gecek Sampeyan ngene. ra reti. Endi to piyayine aku tek rung-rung. Akhirnya nandratke mobil. Oh, yo, Mas. Ya. Parian jenengan. Neno. Oh, parian iki istilahnya. Iya no, komplit kok. Saking Wis ora Pabayan so, aja, Pak. Tadi. Wah, Dah, piring beling Mbak Riri. piring beling. Nggo wadahi, Pak. Nah, terus? Nera miring ora penak. Ya durung mesti to, Mas. Kowe iki aja sing nyeleneh. Lah kuwi apa? Kuwi candane wong tukang ngendang Yatmo. Kuwi nera miring lara penak. Coba. Apa ya to, Mas? Kanjang. Dia ingin kayak Lumahno ndeloki mo. Lha tak ndelok. Coba nek panjenengan. Aku? Ya. Nandur duren. Ya nandur duren. Ya Bu ya, duren lho Bu. Ya. Cedak kelopo. Cedak klopo. Masa urip? Urip. Lah kuwi duren. Ada kok pot. Wah, iya bener kowe. Rabi pesinden. Iya. Heeh. Sok ben munggah suara. Alhamdulillah. Kadane ngopo do maido ki ngopo? Mula Ri, Bener Mbak apa, Riri. bener apa? Mula to mula. Jenenge pesinden iki aja asosiane iki sing negatif. Nah, tergantung orangnya. Sosok yo mendok karetan. Iya. Sosoknya mampir ning gubuk. Ya ora aku kesel. Oh, kesel. Bapak Lagi badhe parian. Tak kira arep parian. Mbah Patmo, parian, Mbah. Kong. Iya parian mengko. Sakit. Nano. Ah, piyayi. Cecak ana apa? Piyayi saka Pekanbaru iki, Pak. Iya. Riau. Neno. Neno. Iku kleru nunuki nono. Ndang to, Bro. Nano. Neno. Cepetan. Lah nggih parian jenengan. Sampeyan ki kok yo. Ana kletek. Napa, Kong? Napa? Kretek. Ana Weh, kretek. wah weh, penyanyi kok yo butek gareng lho yo. Anu, kreteke nggih endi wong kula wau rene lewate alas terus kok. Kok namanya nek? Oh, kreteke rubuh. Wah. Iya. Kek ndak. Sansaya nek ngadeg ya mboten iso ditoni to, Kong. Nah, Ana kretek. Ana kretek. Dalan becak. Napa enten iki? Kok dalane becak. Kretek Solo kok. Oh, gilingan maksudnya ngoten. ngoten. Iya, Li. Ya. Ben ngarepe kono dhewe Monggo. ndang Kang Mas piye? Ana kretek. Dalan becak. Maju sesek. Maju sesek. Mundur ora. Mundur ora. Gampang, Kong. Gampang. Samsu. Sanesipun napa meneh? Matur sembah nuwun. Oke. Instruksi. Ada oke men. Lah napa? Lah mumpung Ora jenengan apa-apa. mundur saking Riau Monggo. kok ya. Niki di syuting lho, Kong. Gawa teng Rio. Kita pe gambare kok. Lah, Neno. pisan kas, Kong. Neno.
Iki tegone Oh ngene. iya iya. Ana cuyu. Ana cuyu. Sapa ning kali? Sapa ning kali? Penyanyine ayu. Penyanyine ayu. Senenge epel. Belum. Ah, kebabasan iki. Kepleset ya. Wah, Jan. Lah, iki marai Mari napa? awakku tangi kabeh iki. Wah. Piye? Awak tak iso Aku tangi. ora ngerti pecah. Nek ora bawa pecah kok tak jujuli. Oh ya. Ya, santai wae ya. Cocok. Cocok piye kabarmu, Bro? Nak ya apik to? Kok nek 100 jujul 90. Lah ger ya. Akeh dadi pecah ki nyangoni putune ya. Oh, kok nyangoni. Rio kene iki 100 sangu lho. Aku yakin. Lah Tapi iya. piye to? Ingat mecahke duit kok. Asli lho. Bawa sakit napa mboten? Hah? Panas sudan. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Aling-aling. Aling-aling capek. Gunung. Capek-capek. Gunung-gunung. Capek gunung. Ya. Jan. Elok ya, Kong. Campur sari sumber rezeki tahun ngajeng gawa teng Sumatera. Oh, cocok. Anda. Kayak ngene iki sing marai juga bagong kok. Lah, nggih alhamdulillah. Aku ya. ki ning kene iki terus go bagong ora teko kene. Punakawan. Alah. Ning omah terus kok. Asli loh. Najan wadon. Nana. Najan wadon. Sarawi. Lanang. Ino mande banyu. Weh, Pak Patmoy penak ya. Oh, penak. Sing bayar ki Pak Bayan, sing ngenyangi malah Wah. Kang Mas Patmo. Iki Pak Bayan paling untuk tunjangan kok. Oh, alah. Ayo pinter meneng. Jenengan dereng. Dereng. Iki mengke kula tunjang Ya. santai mawon. Pak Bayan paling untuk tunjangan lah. Nggih. Anu nggon jenengan buka sik. Ya, enggak. Dik, Monggo. jangan ngono. Monggo, Kok nek sing Pak. buka aku ndak kaget ya ta. Dek zaman berdua. Zaman berjuang jor kelingan pol gombal hamlo jarene was menangga turutan sing dikadang walang keke walang ikatku Tos pundi surasanipun Eyang? Penak. Penak sekali. Oh
Aja sekali maksudnya penake 2 kali. Oh, 2 emang nek kali. Sekali emoh. Penak sekali ora. Dan jaruk ping pinten? Ya sak tutuke. Alah kok keturun. Alah. Aja ngono kuwi to, Mas. Mas sampean ki aku lak ya isen to ya. Aja bocorok. Ora usah wong aku ya ngono kuwi. Sampean yo sembrono. Mbah ya, Patma, Mbah Patma. Aku nek awar sentot ngene iki aku wis mandaran. Ora ketemu kangen. Kalih sentrot niku. Kangen sentot. Alah, jenengan kangen aku apa ora ya? Alah, tenang ae lho. Ora patekan iki. Iki coba ngono kuwi. Kurang banget. Mbah Patma. Piye piye? Monggo. Rada rene, Bro. Ya. Nah, kene alon-alon mawon, nggih, santai. Iki sone gede ya bagus ya. Iki arep dikapake to. Lah mau tak tamak-tamake. Tenang wae, Mbak. 20 hektar yo ora sithik lho, Ri. Andane 20 hektar iki upamane mung kelong selembar iki wis sorane sapetite. Andek bengi antiku konferensi ta Gong jenengan. Alah aku ambil konferensi terus kok. Wah, lah ya. Konferensi ngene iki. Kandhani ya. Aku iki mbok. Aku mblelinge kaya ngene. Lah ya, upama cilik ndak kaya ngopo iki. Oh, meneh gemblewung. Monggo Kang Mas dipun lebetke nggih. Masukin bapak. Ora bisa ngaten. Alon-alon santai. Kok gede apa cilik piye to maksudnya jenengan? Syukur bisa. Syukur bisa. Lah kok malah Syukur bisa nyawa. Gunung Gunung Jendao. Rejo. Ora kelingan gunung tak cadongi sego jagung tak sili caping gunung hai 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 tung gendak gentung terus tung gendak gentung terus sentot. Iki karo tiyang sepuh ora pareng ngono kuwi. Walah. Ora kena ngene-ngene iki ora kena ngene ora. Coba, Mbak. Kene aku bal-bal senggong kene. setrum ngono. Enggak, dipun telaske. Syukur Syukur bisa nyawa.